menyemarakkan suasana pesta pernikahan di malam hari ini. Monggo Mbak Mei. Monggo, langsung saja kita penuhi atensi yang sudah masuk. Monggo. Niki wau permintaan saking sinten? Mbah Jan. Mbah Jan. Ya, betul. Mbah Jan menika mboten kersa minggah. Wau ingkang pamundutan ingkang pertama napa niku wau? Rondo komple. Bibar niki Mbah Jan minggah nggih. Iki sing tak kon nyanyi iki sik urung rondo. Iki sik mek gampang nesu tok urung rondo. Ya aja to. Jan iki ilang. Alah duwe Kakang masih tak kayak ngene jane. Monggo kita penuhi yang bubuk asmara dulu. Monggo Mas musik. Sampai temen keserimpet.
Jadi atensi yang sudah di request sudah kita penuhi. Ini requestnya 2, utangnya awak dhewe karek siji. Karek siji. Rondo kempleng. Nggih, menika diaturaken saking Pak sinten, Bau? Pak Yan? Pak, alah amplopnya nanti ke depan. Bajan, nggih. Monggo Bajan. Ingkang pundi piantunipun, monggo. Minggah dateng mriki. Bajan. Nggih. Menika mompong tasih sesarengan artisipun. Menika artis saking Kota Tulungagung, menika kesibukannya erno-erno, Pak. Niki kadang nggih bakulan, kadang nggih tumpet teng sawah, ngirim. Iya. Kadang nggih mancing lek suwung. Kadang yo ngemek-ngemek. Ngemek-ngemek apa kuwi? Yo kan nyatu gayanku ngemek-ngemek kan. Mijet. Nang salon. Oh, iya. Oh, berarti ibu-ibuke, mbak-mbake yang pengen facial nang salon monggo langsung berhubungan sama Mbak Mei. Menika apa artis sing rowepet ya, aku nyawang sampeyan wis rowepet iki. Monggo, wau. Bajan monggo ingkang ngersakaken lagu Rondo Kempling monggo. Pundi Bajan? Utawi perwakilan atau perwakilan dari Bajan, monggo kami persilahkan untuk menyanyikan lagu yang sudah di request. Wow, sing request pundi to Bajan menika tiyang? Oh, mboten wingking. Sanes Bajan sanes ingkang maju. Wah menika nggih. Monggo. Monggo kami tunggu. Jenengan nggih? Langsung. Oh, duete kalih sinten, Pak? Oh nggih, wong Rondo Kempling niku duet. Kalih Mas Ucup duete. Duete kalau karo sampean. Gini ya. Monggo. Iki engko aku tak join karo Mas Ucup lha apa. Monggo. Silakan Mas Musik. Pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kading ngaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani golek mong-mongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan ampun gelomas sinten ampun kuciwo kula rondo pengaran ditinggal awan-awan lunga blonjo neng pasar paing prawan rondo bagiku rapati penting neng Semarang mas tuku bilang opo anting-anting kasuman yo beneran jadi jam kempling Asik. Ada Payang Sari di Kampas Musik.
Mbak Mei badhe tindak pundi Masih sing iki. Kadi ngaren tindak wae ora numpak taksi Dewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngajani Leresan mas alias kebetulan Belanjani kadang rakin kapotan Yen ukuran mas enggal-enggal rincani Tekan omah mengki kula opai tobe wong lagan golek momongan niki blanja napa Mbak Yu badhe pindahan Ampun kelo mas sampeyan ampun buju Kula rondo anyaran ditinggal awan-awan lunga blanja ning pasar paing prawan rondo bagiku rapati penting Ning Semarang mas iki apa anting-anting Josuman Kadyan rondo di jam Alhamdulillah dua buah tembang berturut-turut yang sudah di request ini sudah kita penuhi. Awak dhewe ndak duwe utang. Permintaanipun Mbah Jan sampun. Mbah Jan sampun nggih Mbah. Mbak pilih monggo sanesipun atau yang lain monggo kalaupun panjenengan ingin bergabung atau request lagu monggo dengan senang hati nanti pasti kami penuhi. Mbak Mei, Ya. untuk sementara kamu istirahat dulu.